Nuwun sewu sinuwun sida peksa. Mangke paripurnanipun ketoprak kula suwun biyong mban menika nderek lenggah kalian pesinden kinarya obat nyamuk nggih. Wong wedok gulu menjinge kaya jalu. Jalu matamu. Maju. Cenaju men. Kowe kaya ayu-ayu wae. Lara lucuk. Wah, ayane muntang mati. Oh itu angin. Adek kaya nom-nomane Bu Sri to. Biung Pak. Biung Pak. Aduh. Kowe mati aku. Alhamdulillah. Aduh. Tak ketikin dasi. Nah, Jan. Wis mati kabeh iki malah. Sedaya sampun temekaleng pati pancen menika salah sawijining cara panjenengan saged nyaketi kula ta Gusti. Wah, Jan ya. Heeh. Kowe pancen Kula menika tresna sampun. Kula menika tresna sanget. panggung rantamno cara ciri khase Duojo Mas. Yuk, kaya ngapa? Monggo Mas, katuran munggah. Terima kasih, terima kasih Pak Pito. Manuan Pak Pito, makasih. Yuk. Kok sik tak urung bar lho kok iso arep mulih. Anu iki lek kula rasake iki tembang panjenengan iki kaya bareng nglakoni tirakat poso terus mbruwah. Terus makplong. Lah Pak, mula lak kata-katane kula damel. Rasane kaya ketiban daru. Lintang kamulyan sing nibani dadaku, Sing lali wis eling karo aku. gelem mulih gelem bali karo aku. Ah, iki. Jan kaya wong lanang Nggih. lagi tumindak salah. Nggih. Kembali kepada habitatnya. Mulai tekan ngomah bojone ndak ngerti. Dadi ndak konangan ngono, mak plong ngono. Golek dalang liyane iki lho piye? Ketoke dalange iki ya curhat gitu. Mboten Mas Minto, lagu itu menggambarkan sesuatu filosofi perjalanan hidup Monggo manusia. persepsi panjenengan nek penilaian kula ngoten niku. Wis iki kasarane cara kasaran nggih iki blak-blakan kasaran. Wong lanang selingkuh. Nggih. Kok ngantek ndak roh wong wedok monggo tekan beh engko bojoku ngerti Piye, apa ora. ngono. Nah, bareng monggo sik tekan reja tangane ning pakerja ki atine wis sar. Tekan ngomah wong wedok ora takon malah mesem guyu, "Mas monggo Mas ndang siram nggih dahar." Wih jan mak plong. Plong wong wedok ora konangan. Ora konangan. Bar sesuk gandeng cengele kuwi. Jenengan iki kok iso wong jenenge lagu niku otak-atik gatel. Nah, Iya. niki lagune Mas Didi Kempot. Heeh. Plong menika. Nah, ngoten lho. Jokritik, Kula yang menyampaikan, kula lagu sing beten-beten napa terekspos lajeng kula angkat malih sesuai dengan garwanipun Mas Kempot almarhum. Wah, Ngoten lho. jan lagu kok lek elok metu kok kamar karo klithah-klithih jan mak plong ngono. Iya, dalange gregetnya ya. Dalang ki nek suwi ora bali njur tanggapan ben bengi tanpa prei yo ngene iki. Pikirane mesum ngono kuwi. Saiki lek ngomong ra prei yo malah ra prei sampean awan bengi. Terus tekan ngomah dipapak karo Banjar. Ya, terus bar kok kamar wong kulo klithih-klithih apa ndak mak plong. Lah nek kuwi urusan biologis beda, Bos. Jenengan iki mesti mancingi teng riku kok. Ngeten lho Mas Minto Darmono. Kula anu Darsono. Kok jenengan iki sing mare bleset iki ngeten iki lho. Napa Mas? Kuwi nderekke Pak Dalang iki lho pirang puluh tahun. Sampun dangu
Iki ngono jenenge Pak Dalang Minto Darmaji. Kowe iki yo mblesek. Nyun pangapunten. Pak, Mula kuwi ra ning Podorojo, Pak. Ya. Wah, kula niku jan kangen kalih warga masyarakat Podorojo. Alhamdulillah. Dan nyatane tombo kangen kula alhamdulillah ing dalu menika jan warga masyarakat Podorojo ini yang bisa diacungi jempol penonton yang selalu cinta terhadap budaya Indonesia. tepuk tangan untuk penonton. Pirang malam tahun hari Mas ini jenengan luar teng biasa. mboten teng Podorjo? 6 tahun mean, Pak. 6 tahun iki sik sedih lho. Aku senek selawe tahun ora masuk rene iki. Ya syukur. Kok iso syukur kepiye to ya Loh, didongake dikujekke. Tegese syukur ki Podorojo ki ngenteni jadwale Pak Minto ki mergo saiki ki Pak Minto ki dari dalang sing laris ngono lho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Podorojo hebat lho, Pak. Lagek temen iki. Pripun? Hah? Dagel metu liwat kandang wedhus ki lagi aku wis. Iya. Loh. Ya perlu dimaklumi Mas memang Ya ini sampean kuwi kudune mengambil sisi positif. Nah. Tapi apik lho, Pak. Wedhus Podorojo ki saiki wis beda karo tahun biyen. Pripun? Biyen ki wedhus kene iki pencilaan, Pak. Ah. Roh aku nu pencolot rono. Iki mah lihat kuli celuk ya. Pripun? Lik. Lik. Kuwi jenenge Loh. ora kok lek, kuwi mek ngono kuwi. Lah kok kuwi Mek. oh berarti anggap iki mau anggepe awakmu ki dianggap padha karo wedhus ngono. Kok diceluk lek piye? Lah liwat kandang wedhus celuk lik. lah iya. Lah ya. Oh ya bener jenengan, Mas. Nah, Berarti sak padha karo kono no. Tur nek sampeyan ki kudune ya isin lho. Lah nyapa? Nyapa kok dilewatke kandang wedhus? Kudune bisa mengambil sisi positifnya. Kok iso? Menungso ki duwe dunung sing andhap pasar aja duwe jiwa adikang adigo ngadiguna. Nah. Wedhus kuwi lho ngliwati wonge akeh, liwati ngarep juragane brangkang, Pak. lah kuwi lho. Lah kowe ngarepe Mas Minto yak-yakan ngene iki piye? Mergo beda Mas. Beda. Ndang nggih. Lek wedhus ke buntute ning mburi ki buntute ning ngarep. Kuwi lho, kuwi. Kok neh lah. Coba Gregetnya. lho iki ahli biologis lho iki. Lah kuwi iso nyawang sampean karaktermu kuwi tak sawang kuwi iki jane asine piye no aku paham. Nyuwun pangapunten, Mas. Mula ngeten iki, Mas Kluthuk niku pun sok dipandang sebelah mata. Kowe kok ngeloni aku kayak wedhus. Loh, lah kepiye to? Wedhus kuwi larang lho, Mas. Timbang sampean larang wedhus. Kowe aja ngenyak aku lho kowe. Mboten kok ngenyek, niki realita. Kok iso? Wedhus pangapunten Mas Minto nggih. Wedhus niki umpama jikok kok kandang. Terus enek wong teko nggawa pedah motor, sak obroke. Wedhus iki diglendeng, diseret tumpakke motor, gawa ning gone pasar kewan kene ngendi beji. Kuwi lho urung medun kok motore dinyang wong. Nah, kuwi rungokno. Jajal kowe sesuk kon gonceng bojomu tumpakke obrok. Sing gelem ngenyang batang kaya kowe sapa? Aji wedhus. Aji wedhus timbangane kluthuk aji Gitu, Mas. wedhus. Heeh. Nek ngeloni aku apa? Aji apa? Aji wedhus. Aji wedhus. Kowe lek ngomongne aku sik aji wedhus. Nggih. Oke. Oke pripun? Kowe iki lek karo ontong gedang kuwi. Nggih. Ontong gedang. Sik aji ontong gedang. Kok saged? Ontong gedang kuwi Nggih. enom dipalani bakul dinyang. Hmm. Jajal sesuk-esuk leren ontongmu. Ayo, Gak penak ki omane. ayo. Omane gak penak Pak iki. Jajal. Iya, jajal tekmu kita terus gandul-gandul lo. Ya omane iki nyonyok atiku Pak iki. Loh, lah kowe Dulur ya dulur dulur. aja. Lah kowe bandene aku karo wedhus kok. Wah, Kowe bandene aku karo wedhus, saiki kowe tak bandene karo ontong gedang kuwi kowe. aku berarti sik luwih kendel dene tumono. Lah kok iso? Tumoe kendel lho. Lah nyapa? Ngidek-ngidek dase mara tuamu e wani kok. Ayo engko mulai tanggapan mara tuamu turun ndang ngideken dase. Wani kowe. Lah mungkin iso no. Lah ngopo? Wis mati kabeh kok. Kene kok iso. Kowe aja ngelokne reno-renole. Lho kepiye iki? Kowe dulur ya dulur nyambut gawe nyambut gawe. Nyambut Kowe gawe. banding-banding karo wedhus itu masamu. Hmm. Ya Pak Mito. Heeh, wis lawanan. Oh, Nek sia-sia karo dulur tuwa coba. Kowe aja ngono, Mas. sia-sia ya sia-sia Kowe Pak. lek banding karo wedhus, kowe karo tawon sak ditawon, Mas. Kok saged? Tawon yang madune sak botol 350.000. Apa karo aku hubungane? Madumu klumpukno. Sopar doyan madumu. Oh, sapa sing ape tuku? Sak piro? Padune tahun sak piro? Tawon iki lho, sak botol apa jenenge iki ombenan. PPO. Sak botol sang singjeng. Wah, krating deng ta? Kating deh. Sang singsing cangkemmu. Ngomong krating deng sang singsing Ora barang. tau tuku ngono kuwi. Urung meneh Mas. Iki. Oh, Tawon coba. iki keiklasane luar biasa. Lho, rungokno. Tawon iki keiklasane luar biasa. Ngentup-entupe ditinggal. Tinggal. Ayo. Ayo. Ayo, Ayo. ngentup apa? Entupmu tinggalan. Antum tinggalan. Ngerak sing lintupe Pak Minto.
Weh, mbok royok karo Mas Dalang. Iya lho. Nek nggon nyali kowe kalah karo jaran kowe. Kok iso? Jarane kendel ra umum tinimbang sampean lho. Lah nyapa? Delok ning alun-alun Tulungagung. Nyapa? Nggawa dungkar terus ngarepe jaran. Delok geret wong tanpa nggae kathoke wani. Kowe geret bojomu sesuk ora kathokan wani. Nek ra ketok ontong. Ayo, apa kowe? Wani. Loh, pura ya. Tapi kowe aja kaget lho. Ngopo? Lenek suara mak pok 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 pok. Kesel kowe. Loh, kesel apa? Berarti kuwi ontoku ngalor ngidul. Wah, raya-rayaan. Wong Mbok ya, yo Cok. paling tidak Podorojo itu bagaimana? Podorojo yo sapi to, Pak. Sik, aku tak ngomong. Loh, aja ngomong, Pak. Sing penting iki dudul ontongmu lho. Oh, no. Ora lho. Sampean rene mau bareng wong loro semayanan. Nggih, Pak. Mesine tekan kene iki lek kolaborasi sing apik, tembung Pak. sing penak aja padudon. Ngeten lho Mas Minto, kula jlentrehke. Kenapa saya itu ada argumentasi dengan Mas saya? Itu karena beda komunikasi. Wong Ya. kula kandhani, Mas, profesional disiplin dalam kinerja itu harus kamu tanamkan. Lah kuwi disiplin to, Mas? Kowe ngomong piye? Disiplin. Ketemu jam piro ki mau? Jam 10. Aku jam 09.00 wis rene lho. Loh. Tak SMS to sampean. Kowe ora tau tanggapan jam 09.00 teko kene iki. Loh, aku kowe iki kok ngentai. Kowe ra ya. Oh iya. Kok yo karo dheke lho kok iso. Kula WA to Mas Minto. Mas, PSS DMN aku ngono. Oh, Posisi di mana? kuwi tak balasi to kowe. Pripun? Di RMH, Apa kuwi? di rumah kuwi. Loh, Sik jam 09.00 aku sik ngomong anakku. loh. Kene yo tak WA meneh. CPT BRKT aku ngono. Apa? Cepat berangkat aku ngono. Tak balasi kowe. Pripun? BDL aku. Apa kuwi? Budal aku. Kula WA meneh, Pak, dereng ketoke. Kok RET KKTKK aku ngono. Apa? Kok rung teko-teko? Tak balasi to kowe. Piye? MPR aku. Apa kuwi? Mampir. Loh. Tak WA meneh, MPR DMN aku ngono. Apa? Mampir ning ndi aku ngono. KPLK. Apa kuwi? Komplek. Lah terus tak bales sih, Pak. AKNSL aku ngono. Apa? Aku nusul. Lah kowe Sing terakhir Mas Duduk lek WA Nggih. diampirke ning HP ku. Pripun, Pak? MG BYRN ST. Napa niku? Mergo bayarane sithik. Loh. Oh, lah. TP GNP. Apa kuwi? Tapi gelem. Lah kowe wedi to nek rembug ngono. Kakak kuwi? Pak wis ngono iki Wong Podorojo. tanamkan jiwa persatuan dan Ya kesatuan. ya, cerigis ya. Kayak Iki Bali. Podorojo semangat lho. Nyambut gawe iki sing semangat. Ya nek aduh yo. Wis jane kowe iki Sik, jane sik apa, Mas. Bro? Kangen aku, Mas Pak. iki lek ngomong aja Suwi lek lah. seru-seru lek ngotot-ngotot. Nggih, Pak. Wingi ning gurah aku ngesake. Pripun? WA aku, Mas, sangkik semangatku lek aku ngomong ngotot-ngotot beh, aku iso ngompol ngono. Wi. Ngompol, Pak? Ngompol kuwi. Peh, kowe iki yo ngono, Mas. Mula diati-ati. Kayak ora ngompol, Mas. Piye? Anyang-anyangan lah. Lho ngono ki diomongi, kekuatan power itu diukur dengan kemampuan fisik. Nah. Ngono lho. Boleh kamu teriak, tapi lihat kalau tidak pakai mikrofon Lah. atau wireless. Kalau kamu sudah pakai ini kan nggak perlu terlalu banyak hentakan vokalmu, nggak perlu banyak bahasa, Nah, terus coba. ngeden-ngeden biasa wae. Saiki lek pancen power suaramu ki banter, ora usah nggawe mikrofon. Kuwi lho. Malah apik. Ya coba salehno mikrofon lek ngomong dialog karo Mas Klidik, Nah, sama ngono. ndak pakai Jajal. mikrofon. Bengi iki main ning ndi? Arah banter to. Mula Banter. sampean kudu menyesuaikan diri. Di mana bumi dipijak, di situ langit kita junjung. Apa Ngono. kuat kowe? Loh. Kok apa kuat itu pepatah bahasa ngono kuwi mengatakan ngono kuwi lho. Dadi menyesuaikan diri di dalam lingkungan. Podorojo Padha kuwi ngandake sama. Rejo Rame. kirame. Dadi satu misi satu visi bahwasanya keramaian Podorojo iki masyarakatnya wis padha, insyaallah kedepannya Podorojo akan menjadi desa sing rame, satu misi satu visi membangun Podorojo menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk Ya. Podorojo. Nyatane Ya. prioritas masyarakat gawe ki lapangan kaya ngene iki. Lapangan lho Pak iki. Lapangan. Aja sampai salah sampe lek babalan ning kene ngidek serintil aja. Lah yo pancen sing urung disterilkan kok mangsane. Urung ditata Mas, Iki, Pak. iki sih anyar. Iki. Ah. Kula dipun lenggahi para Pak Lurah. jajaran-jajaran Pak Muspika. Lurah nggih, Pak Pak Dadim. Camat, Pak Dan Ramil, Pak dan Kapolsek, kawan-kawan. sedoyo perangkat desa sekecamatan. Komplit. Niki lenggah. Rawuh. Mulane iki lho Mas, perlu dicontohi ngeten iki. Piye? Pejabat menyisihkan diri atau
nun sewu tatanane nggon lenggah iki didhewekke. Ini full mutlak untuk hiburan masyarakat. Nah, ini hebat. Biasanya ono sing pejabat itu kudu ning ngarep, kudu wah, tapi ini tidak. Nah, ini dinatakan bahwasanya pejabat-pejabat yang selalu memprioritaskan kebutuhan dan kepentingan masyarakat. Duduk sama rendah, Wah. berdiri sama Nah, tinggi. kuwi lho, rungokno awakmu sok mbok Ini. menawa teko wayahe awakmu dicalonkan sebagai kepala desa. Contoh Mbah Ngono lho, Podorejo. Mas. Gak Pak, aku sudah mungkin nyalokke lurah. Loh, Lah lah apa? apa? Aku dhewe nyalokne juru kunci mayite demo. Loh. Ya karena secara ilmu pengalaman dan pengetahuan, secara pemikiran yang cerdas intelijensinya itu harus diterapkan. Enggak lah Pak, wis pokoke kula niku wis mek manut milih ning banyu. Dadi wis. seniman ya dadi seniman. Disyukuri. Kino. Iya. Disyukuri lan Dinikmati, dinikmati. betul. Urip kuwi Ah. rasa angel. Nek wis kowe ki nyambut gawemu nempel ning gone kelir wayang. Nah. Kowe ndelok wayang lakune wayang kuwi kena kanggo contoh. Aja meneh kok awake dibakul kuwi lho nek gelem nyecep pakeliran nggon wayang kuwi kena kanggo pelawis. Nah, kena nggih pangupa jiwa. Kuwi. Lek awakmu pengen jujur, terus pengen ora neka-neka, lugu jujur kuwi niru Bratasena. Nah, kuwi. Ki mulane ning kene iki Pandhawa kana Kurawa. Nah, lek sampean pengen bijaksana, iso ngatur strategi, kuwi niru Prabu Kresna. Ngono Mas. Lek Ngono. awakmu pengen bojone akeh, niru Raden Janaka. Lek awakmu pengen entuk badi, niru ngilmune Sengkuni. Lek pengen tujuanmu walaupun kandas di tengah jalan tetap semangat, niru Dasamuka. Kuwi. Nek irung pomo kira-kira awakmu urung sek paham, ketoke pikiranmu brutal, niru Buta. Nah, Buta rambut geni. Lha nyapa? Oh kuwi ngrekasake sing nglairke kuwi. Lho kok iso? Ah nek pas lahir nggon rambute sik terus rambut geni prakem ritik mboke kuwi. Mesake to kuwi. Sing penake malah Anoman. Loh, lah ngapa? Lahir sing metu buntute tok. Piye kuwi? Keri. Kok iso keri? Mula nuwun pangapunten, Pak. Nggih. Pokoke niki surang ngomong maneka warna, Podorejo hebat. Niku kula ya foto karo Bulurah. Blurah Podorejo. Podorejo. Nggih, nggih, nggih. Lemu, Nggih. ayu, Amin, amin, amin. foto mau jan Alhamdulillah. asik luduk. Grapyak semanak ngono ya. Siap nggih Mas. Waduh. Lah kok gerakane lemah gemule? Karo ndudone gelange teng grembel. Ngene iki lho, jan aku giyeting ku ngene iki lho. Kowe iki mbok ngene iki ngaca. Kaca brenggolone menungsa kuwi gumantung saka awake dhewe nggih to, Mas? ya. Wong wedok kuwi ora kena disarah. Lah. Wong wedok kuwi ora kena dindek. Nah. Nek nggon kesenengane wong wedok karo wong lanang kuwi mesti beda. Wong lanang paling ora cekel dit nyoba warung, untawane mesti karo kanca-kancane. Lah. Nek wong wedok nyekel duit kuwi sabone ning toko emas. Nah, Mesti nyentelke gelang, kalung, suweng lan sak panugaran. tur meneh Sing awakmu aja dahwen open. Nah. Pancen wis nek wong wedok ki ya kaya ngono kuwi Sing ndek salah sithik ki Mbah jantelke, Lurah. jantelke. Sing salah ki metode atau teorinya Mbah Lurah. Wong wedok lek ditekok njaluk emas aja tekokne emas. Ngawur rek. Wong jenenge pengen mulyake garwane kok Tak omongi. Ada pepatah pada zaman dahulu. Diam adalah Mas. mulane bojoku anggere njaluk aku kono emas, aku mesti meneng. Diam adalah Diam Mas. adalah mas. Bojomu njaluk Mas. Aku meneng. Mergo Diam adalah mas. wah lah kuwi trah ya awakmu melit kuwi kok iso. Wis. Kok iso wong ora gelem tolong Dadi dirabi awakmu ki jan wong sobek-sobeke wong wadon. Aja ngenyek lho, Pak. Piye? Saman iki mek banyol tok. Tapi dalam hidup realitas saya, iki bojo ki nun sewu lho, Pak. Kalungnya tak tukang ndengane 5 kilo. kalung kok 5 kilo, Bro. Kalung 5 kilo. Lah kuwi gawe standar ya gulune setenge ngono kuwi. 5 kilo, Pak. Loh. Suwengi biasanya sama nukane bojone jalan 1 gram. Pinten? Ya wis 2 gram, 3 gram. Ngono kok ya dadi dalang. Loh, mergo menyesuaikan karo bobote iki lek ngantek nemen-nemen kan dawir to, Mas. Ya lurah ya dalang kok nukane bojo mek 2 gram. Terus. Bojoku iki kalau ketukane nggih, niki nggih. Kar tengah kilo. Loh. Suwenge karo tengah kilo. Kar tengah kilo. Iya. Dek gelem sesasi iki kupinge saiki ndik wis dawa ngantek kobaya. Pancen yo mulyake bojo, Mas. Lho nggih lho, Bos. Wong kula, Pak. Ya. Aku iki nyapa? Wah, aku mek senengan mek nrutus kok. Dadi dhuwit iki tak tukokne emas go bojoku, Pak. Beluh. Tenanan. Lah aku wingi rono ning daleme jenengane bojomu belas ora nggae apa-apa lho. Nah, mergo kula nuruti dawuh Bapak Babin Kamtibnas. Dari Bapak jajaran TNI Polri, Pak. Heeh. Pripun kuwi? Kejahatan
itu timbul bukan karena niat penjahatnya atau niat penjahatnya untuk melakukan, tapi karena ada kesempatan penjahat untuk melakukannya. Pemicunya itu sebetulnya awake dhewe. Dadi akhirnya kalung gelang itu kula dol kabeh, Pak. Sing 5 kilo barang? Kula dol, mergo saya cinta terhadap istri saya, Pak. Aja sampai ada kejahatan yang terjadi bojo kula teng dalan. Dampaknya tetep ning bojo kula, akhirnya kula yo ngrasakne dadi korban, Pak. Ngoten lho Pak Minto. Saking sayange karo istri. Wis ning kene to dadak rono barang. Lho nggih lho Pak Minto. Mergo kula kerep delok berita kriminal, Pak Minto. Sik to, lah nek bulurah ngagem gelang, ngagem kalung. Nah, tak omongi, nggih gelang jenengan lak kula niku lho mulai tanggapan ngeten iki nggih, sing kula delok berita, Pak. Lek nggih gelang, iki sok kala ki jambret, iki sak nggon-nggon. Awake dhewe numpak sepeda motor dijambret, iya lek kelek tangane, gelange. Lah lek ngantek tangane iki dijabut ora kelek sepeda ambruk, sing dadi korban sapa? Sing cilaka sapa? Ya pelaku. Ya bojoku. Nggih. Nggih to, Pak. Tak tukane kalung, iya lek kalunge dibrodol kena ora masalah. Lah lek ngantek gulne beler. Bojoku ambruk, terus ndase ketetabuk. Ayo, sing dadi korban sinten, Pak? Bojomu. Bojoku. Ya alhamdulillah ya Mas. Berbanggalah jadi seorang istrinya Jok Luduk. Dia sangat tahu persis demi keamanan seorang istri. Betul Pak Minto. Akhirnya tetap kula tukokne emas, Pak. Tapi mboten kula tukokne gelang, mboten tukok kula kalung utawa ali-ali utawa suweng. Binggel. Ora. Tak tukokne emas tapi berwujud untu. Loh, jadi untune garwane jenengan ini emas kabeh. Nggih. Dadi untune saya saat ini kula protoli tak ganti emas, Pak. Mergo wong wedok iki pengen duwe emas. Lah tapi piye kuwi engko nek terjadi alasannya apa? Nggih. Alasannya ngeten, teng berita kriminal iki ndak ada berita enek jambret ngowok cangkem kan gak elek, Pak. Kriminal ya. Umpamane pojok kampung. Arek-arek dulur-dulur dina iki dok dek iki ana perampokan ndok Sidoarjo. Ndok Sidoarjo arek wedok nggih gelang dijambret areke tiba akhire gak karo tak kenal. Lho iya. Tapi apa enek berita? Arek ana jambret diowok cangkeme dicolong untune kan gak ono, Pak. Lho iya. Nggih mboten? Diowok-owok. Lek ana sesuk bojoku lek duwe emas tak kon ngedoli kabeh. Nah, untune tak kon mreteli, tak kon ganti untu emas. Betul, Pak. Lho. Bojone dalang minta saiki untune emas. Endi tak Ibu Sri? Karek pamer. Ya apa nek gak iso. Mas nembang Mas. Diseringi dhisik kaya apa? Saenipun ngoten Mas. Dadi kula niku mempunyai rumus. Pagelaran wayang itu indahnya kalau 3L sudah tercover. Napa? L yang pertama itu lakon. L yang kedua itu lucon. L yang ketiga itu lagon. Dados lakon wonten panjenengan, lucon pelengkapipun kula kalian Mas, lajeng lagonipun para-para ibu-ibu atau adik-adik jadi komplit menghibur kabeh sipate. Pak Tomin. Pak Minto kok Pak Tomin kok iso. Wah, kowe iki bleset to. Sinten, Pak? Diawiti saka kene. Oh, Mita. Oke, siap. Mita karo cah loro. Mita karo Minyemes. Karo Mbak Diah. Ya. Sepotona Mas, Mbak Mita karo Mbak Diah diaturi jemeneng. Yuk, kaya ngapa? Dados. Oke. Yo lo ayo rene bareng tambang campur. Iya. Wis ditekoni dhisik Mas. Pilihan di Mas. Mangan telo apa? Ayo. Mangan ketan Mas Kluthuk. Iya. Yen kon milih dik. Yen kon milih. Base. Aku pilih mangan kates. Loh, kok kates matamu? Wong ketan karo telo kates. Kon milih to, Mas. Kupingmu iki bleset. Wong genah lagu ku ora enek katese kok kates. Kowe mari pandanganmu ning kates iki lho, mari. Ayo baleni. Ora dirungokne dimatne lho.
Pak Cawang sinden pilih kates. Lah berat. Ayo bleset to kowe. Mripate aja celalaan. Ora mripate pancen kupinge kluthuk iki direki rodok bosok. Yo basmu. Pilih endi Mas kluthuk apa? Mangan telo. Kangge kates ya? Apa? Kowe tak jotos tenan ora ganggu. Agak ke atas. Kowe nek iki jelas, iki katesno kates Jawa. Ku lho kates Australia ning ngene lho. Wis sing mangani para kanguru. Iki kates Jawa nek lho, pengen kates Australia. Bayuh kuwi jan tenan kok. Kowe mbok piar ngono kae, wijene jero sak kemrutuk. Nduk. Dagelan lek orientasinya ki ora patek mening wis panggah kates. Alah ngelokne. Wong kene ngomong kates sampean lirik ngene. Kok dadak Lah lek aku demen ora nglirik kok Mas. pripun? Diah nduk madhep rene nduk. Tak nyawang kates. Ya kena. Yen Kose. Wis ora laras kok. Jajal, sak pira Mas? Laras. yen kon milih Kose to. Pilih endi Mas kluthuk Apa mangan ketan apa mangan telok. Ya Mas panggah Jo- pilih kates. Pak Tomin nyawut. yen kon milih dik Kates. yen kon milih Kates. yen kon milih Gacekane kates. Iki suarane demit mesti ngene iki. Oh, salahnya Mas Minto demit. Masa demit iso mbleguk ya ngono kuwi. aku pilih mangan ketan Pilih endi Mas kluthuk rapi prawan apa rapi rondo Mas Jo kluthuk. yen kon milih dik aku pilih rabi prawan Kok rapi prawan enak era karuan sebabe apa? mergo rung pengalaman Nek rapi rondo enak ora sepiro sebabe apa? mergo tilase Pak Minto Weh mesti ganggu kon dindi iso. Aku lho ngrungokke penak-penak kok Lah, Ki. ketut-ketutke lho coba. Lah nyatane ya pasti tilasin jenenganku Apa pelek tilas aku ora penak? lho. Hah? Bukan jajal ya. Kok pokok jajal. Wah, bleset iki. Coba Dek Vita, Dek siapa Dek? Minta. Dek Mita. Iya, nyanyi ya. Lagunya apa, Pak? Lagunya apa, Pak? Minta. Lamunan. Lamunan. Nah. Ya, Mas. Iki anu Mas panjenengane Dalam? Mbah Didik Girnoto Keparang Rawuh. Amin. Muga-muga apa sing dadi niat hajate dijabah dening Allah taala. Betul, Pak. Minta doa. Sebentar lagi, Oke, sebentar lagi Tulung Agung akan ada pesta demokrasi Yes. pilkada. Wis pokoknya kula ndonga muga-muga Tulung Agung masyarakat cerdas. Padarejo Tulung Agung menjadi masyarakat yang cerdas. Beda pilihan orang rusak berbelayan, beda panemu lan jalari padu. Beda pendapat tetap menjadi masyarakat yang hebat. Betul. Tak kira warga masyarakat Tulungagung sudah cerdas. Oh, satu, Pak. Sopo dan yang patut untuk memimpin Tulungagung. Betul, Nah. tanamkan jiwa persatuan, NKRI harga mati, berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap Satu satu. juara. 27 November. Siap, Nah. yuk. Ayo Mas, ayo Mas. Nah, menika wonten pundutan gending Mas Jojo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geng dalu Pak Dalang kula Pak Samuji, kula badhe nyuwun gending Anjasmara kalian gelang kalung. Wah, iki engko ya diaturke mergo termasuk sesepuh ing Padarejo kene. Ah, yo nganggo kanca sinden 4 utawa 5 ki pundutan sangka perangkat desa go panitia ngersake lali janjine. Yo kaya ngapa diaturke? Langsung Mas. Yuk. Iya. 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 Katur Mbah Yon. Sekdes Blimbing.
ugi keparang rawuh nanundangan saking Podorejo. Pipi susu, susu perawan rasane ora karuan. Susu ronda rasane ora sepiro. Susu tua, susune saya tahu. Janjane Mas Lidik, gandeng penjenengan ki nate berkecimpung ning kesenian ketoprak. Siap. Iki ada titipan saking panitia, minta prakmenan, tapi prakmennya ndak mung kaya biasane selama penjenengan pentas ngikuti pagelaran wayang kulit. Ini harus bener-bener totalitas. Nggih, mangke sak gaduk-gaduk loleh ngracik nggih, Mas. Nggih, aja mung sak gaduk-gaduk, harus apik. Ngoten nggih. Nggih. Nah, jenengan kula suwun mandhap riyin niki ben mudhun sik. Mudhun terus mboten balik. Penak men. Yo maca sesuai. Mboten ana, tapi jangan selingi sak lagu nggih. Ya, sak lagu. Sak lagu tak garapke jaipongan. Nah, lo tak salin klambi. Ya. Siap. Yo, Nduk. Siap, ya, Garap ya. jaipongan langsung ke Walang Kekek dadekke jaipongan Hani sing keparang joget. Yo, kaya ngapa, Mas? Pak, jenengan ngagem bawa ya ora nutut nunggu dandan. Wis to manut aku. Tahu manut sampean ora kebayar no. Ayo, kaya ngapa? Walang Kekek garap jaipongan. Dados. Dadi jroning pakliran ki komplit ana jaipong, ana dangdut, ana kroncong, uga ana langgam. Ha,
nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung karo Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng bawa sinom grandel. Karo ngenteni Mas Dujo nggone keparang pasang busana. Yang apa? Ki minangkani pamundhut para sepuh pini sepuh kang keparang derek ngon. Dadi sing enom ya dituruti, sing sepuh ya diaturi. Ya. Cekepane monggo sing jelas nganggo bawa sinom grandel. Winginan iki suarane wis gerok barang mau bengi tak kirimi teko ngomah ki kok lus pulih. Jenengan kirimi napa niku, Pak? Tak kirimi mantra. Oh, nggih, matur suwun, Pak. Mantrane apa? Napa? Fatihah. Oh. Heeh. Hagaweru cite Iki wingi suarane yo entek saiki pulih. Tas tak kirimi tok. Napa? Duit. Nah, niku lho penyembuh yang paling utama itu. Nah, iya to. Wong lek Nek didelok aku ya ora. kok raen-raenane iki lek ketok dhuwit atusan tok kuwi. Nek aku gak kuwi penyembuhe. Apa? Cis tipis-tipis no. Iya. Lah aku lek cis tipis-tipis suaraku kok malah entek to, Mbak. Masa? Iya. Terus piye grodok ngono. Kandel kudune. Ya tas tak kirimi iki. Napa? Transfer. Transfer 75.000. Upama munduta sing tak senengi lho ana cengkok nglingih ngono kuwi. Ibarat wong numpak prau lumampah tanpa Ya ampun non sewu Pak Dalang. Heeh. Ternyata niku mau kerawuhan Dalang saking Blitar loh. Sapa? Sinten? Mas Rudi Gareng. Sugeng dalu Mas Rudi. penonton nih peh rambutnya podo dawane wae kok. Lho langsung ngalih lho. Ngapunten nggih Pak, ro kanca kula niki enom mripate rada blawur, duit atusan jare 10.000 makanya kena dihapusi. Lah iya. Ning matiane jala ni
nano nano. Lho kena iki mut-mutan Dek ya. Nano nano nono enono. Lah jenengan nggih nano-nano lho Pak. Ora apa-apa ya, wis los ae. Temagunjing anggenjong ning pagulingan. Bagus. Langsung kacu kuning digarap seragenan. Sik sore lho, Pak. Iki rasa neko-neko, rasa ditayupke, rasa warna-warna langsung seragenan goyangi kaya senengane Pak E ya. Goyang kendut jane Ah, Mas goyang Agus. kendut, yang Ya. kedua langsung bablas gelang kalung. Nah. Percaya merah. Ya. Iya, iya. Ayo lo Mas Agus. Ayo Mbak Sulis. Ayo Wong sing tak tresnani. Ya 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 ya. Kuning dadi pepeleng. Ra bisa pisah. Ya ya. Langsung ompak gelang kalung pundutanipun Mbah Samuji.
sapa iki? Gak aku. Kalang-kalang dadi mati. Monggo sliramu ora bakal. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Coba kau sing pikir-pikir. Iki Mas Lidik ketoke wis siap apa durung? Oh, durung. Wis siap, Mas? Nah, ya lek siap langsung bengok kok kono coba. Masih terpaksa. Kayaknya nopo panjenengan tindak mboten kondur-kondur Kang Mas. Kang masih terpaksa. Langsung badhe wonten papan pundi anggen kula ngupati panjenengan Kang Mas. Kang masih terpaksa. Nopo panjenengan tega ninggalaken dhumateng kula Kang Mas. Kang Mas itu paksa. Kang Mas. Wonten pundi panjenengan Kang Mas itu paksa. Menapa panjenengan boten welas dhumateng kula to Kang Mas? Kang Mas. Kang Mas itu paksa. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Waduh, garwaku Sri Tanjung. Diajeng Sri Tanjung. Nyuwun sewu lho Kang. Kepiye garwaku Sri Tanjung Panjenengan Pawone sapa? Lah sewu pika lho. Apa? Sami kumujung dhumateng panjenengan. Apa ana sing bab lucu kok diguyu ana ing papan Ora iki, lho. Diajeng? Sampeyan maca apa? Sida paksa. Sida bakso kerismu ki kok kaya ngono ki piye kuwi? Kok salat jenang? Sida paksa ngrangkep ngudek. Ngudek ning dandang. Pemasa tak jikok ngono lho. Ora nggo keris iki ceklek pisan iki lho. Keris iso kaya ngene iki kepiye? Anu Pak Dalang nyilih kerismu Pak Dalang. Wis. Apa ora ragat belas. Dandan kaya ngene ya rene undang-undangane belas. Ya wis men, malah Sri Tanjung nggawa sepion. Karo aku Sri Tanjung. Dewa katimbalan Kang Mas. Menggeh-menggeh. Pun kakang kapang banget marang sliramu Diajeng. Mboten namung panjenengan lho Kang Mas. Apa ya kaya mangkono? Kula isi kangen. Beluh. Sakwise pun kakang iki apa? Wis tebat kabeh. Sing dandani ngono piye kok iso? Sakwise pun kakang ngupadi ananing Mas telung plengkung kula telung geluk Diajeng Sri Tanjung. Inggih. Nanging kaya-kaya penggalipun kakang samar-samar yen keprungu kabar sing ora ngepenake Diajeng. Pirengaken nopo to Kang Mas? Kula kok mboten mangertosi. Kok dadak kumujuk. Aja kowe dadak eta ora weruh. Panjenipun mboten mangertos. Apa
bener kowe ora ngerti tenanan Diajeng? Inggih. Kula Beluh. boten mangertosi. Monggo walaka kemawon Kang Mas. Diajeng, Inggih. kupingku lara. Jawabet kenekan iki lho, Jan. Repote, padha rejoe nanggap toprak dhewe ora kuat jane. Dagelan kon dandan toprak barang wis. Diajeng, Nyewa katimbalan. ing papan kene pun Kakang bakal nyuwun pirsa marang panjenenganmu. Inggih. Apa bener yen pun Kakang sakwise kautus golek tumbaling praja banjur Gusti Prabu Silahadikrama cumandha ning papan kene Diajeng? Inggih mboten. Mboten wonten tamu wonten ing Taman Sari Kang Mas. Beluh, ora ana tamu. Inggih. Nanging pawarta sing ndak tampa. Sakwise para prajurit nemoni kedadian kaya mangkono banjur menehi palapuran marang pun Kakang yen kowe wis cecaketan marang Gusti Prabu Silahadikrama. Kang Mas. Kebareng matur din nanging panjenengan sampun paring duka langkung rumiyin. Lho. Ngene iki lho nek kena omongan sing rada ndesak-ndesake kudu ngetengi neh modele. Panjenipun leres. Piye, Diajeng? Sinuwun Prabu Silahadikrama tindak wonten ing Taman Sari. Lho. Lak tenan to. Inggih. Gusti Prabu Silahadikrama rawuh ning Taman Kaputren. Inggih. Lho. Mas, nek luwe jenengan karo keprak iki yo ngeget-ngegeti kancane ngono lho. Aku ngewangi sampean. Si Tanjung, Dewa katimbalan. aja kowe dadak goroh ana ing sak pangarepan. Aduh. Ing papan kene pun Kakang belaning praja, golek tumbaling praja bekteke mung kanggo ngayomi para nayakaning praja ning kadipaten. Kula mangertos Kang Mas. Nanging kula boten tumindak sedih. Kablah dodo kula boten wonten seratan menawi kula menika tresna dumateng Silahadikrama Kang Mas. Si Tanjung, sejatine pun Kakang tresna marang kowe. Nanging kedadian sing ndak tampa gawe wirang nyoreng asmaku ana ing kadipaten kene. Si Tanjung, Dewa katimbalan Kang Mas. ing papan kene kowe ndek wanehi kapitayan supaya bisa njaga asmaku nanging kowe malah gawe wirang pun Kakang. Delengen. Boyo apa aku mbelani katresnanku ndak wenehke marang kowe karo aku siji-sijine si Tanjung. Ya kene kowe malah ora ngepenakke. Ayo, kowe kondo. Saestu kula boten tumindak Kang Mas. Piye? Kula boten tumindak Kang. Kowe ra kondo. Ya kene kowe ra kondo bloko. Yen nganti kowe kondo panane pun Kakak ora bakal duka marang kowe, Tan. Saestu kula boten tumindak Kang Mas. Menawi boten pitados, monggo klaturi marga abdi panjenengan dalem Kang Mas. Abdimu ana ing papan kene. Dados ngaten inggih. Coba timbalono. Timbalono. Boten iso ngadeg. Toprak kena asam urat iki. Yang. Yang. Ayo. Kijane biung ban apa begenggek. Lah wong toprak rokokan iki lho. Seleke sih. Nuwun sewu sinuwun sida peksa. Mangke paripurnanipun ketoprak kula suwun biung ban menika nderek lenggah kalian pesinden kinarya obat nyamuk nggih.
Wong wedok gulu menjinge kaya jalu. Jalu matamu. Jalo yung. Biung ban. Matur dawuh. Oh, lek mburi dinyang wong to aku. Ning anu lho Mas Saman patut lho, bareng macammu jan jebles kaya lilis awakmu. Ya kaya lilis ta. Si Tanju. Dewa katimbalan kan. Ya lambene lek. Ora papan panggonan kanggo gegojekan nanging ing papan kene pun Kakang bakal pengen ngerti sak tenane kaya ngopo Monggo kula trimo piyambak Kang Mas. Biung ban Wonten dawuh Gusti Tape. Gusti Pate Gusti Pate. Pero aku nafsu to. Ora mung sida peksa sing nafsu aku nyawang lambemu demen kok. ayo maju Yen pangapun. Ini lho yung. maju Kecenaju men. kowe kaya ayu-ayu wae Lara lucuk. wah ya nek muntang mangke Oh itu kan ngene. adek kaya nom-nomane Busri to Ya alah, Biung ban Wonten dawuh Gusti Pate. bareng dipupuri kok mek sekitar cangkem sing ireng. ing papan kene kowe ndak utus ngawat-ngawati bendaramu putri ya gini nganti kowe lirwa bendaramu putri nganti tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sratikum Sinten ingkang matur menawi Gusti Putri menika tumindak sedhek. Kula menika dados abdi wonten ing dalam kepatihan menika. Dados seksi boten wonten priya ingkang lumebet wonten ing dalam kepatihan. ya gini kowe Gusti Putri menika tresna sanget dumateng panjenengan. ning kudu Nanging menawa panjenengan menika ndak wa menika warna. Sak Kula ora-orane. midhangetaken saking wingking sakit rasing malah kula. Yen Pramila menawa saking kabeh. menika sampun dasya kaliyan garwa. Siji, Gusti Putri menika utawa boten loro. wonten priya kanthi tresnani kejahi panjenengan. Yen Saking menawa panika kowe- sampun dasya kowe pancen kaliyan garwa. ganjingi lah wong mban kok kaken contong kenyih ramu omong ya gentenan to Jan kaya cangkem codot. Yung ban Ingkang sabar Gusti Putri. sinden jimbel Ingkang sabar. Kula minangka dados abdi. Tresna sanget. Sik kowe iki nyapa? Nyapa kowe? Nyapa? Padahal aku sesek. Biyen Bang Sirot iki. si Tanjung Dewa katimbalan Kang Mas. ing wektu dina iki pun Kakang tinimbalan dening Gusti Prabu Sratikum kepara nyata kabeh wis ndaturke ana ing panjenenganipun Gusti Adipati ya gene yen saiki kedadian kaya mangkene kowe ora gelem ngandhakake sak kabeh banjur pendah mengko dadi baya mengopo Kang Mas. Kula sampun matur waloko dumateng panjenengan. Nanging panjenengan tetep boten pitados. Jika Mas itu paksa menawi panjenengan ajeng nuntun dumateng kula sih. Boten napa-napa. Angke menawi panjenengan nyedeni dumateng kula. Menawi rah kula mniku anggodo boten arum. Ateges kula menika sedhing. kowe kondo yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ratu mindak sedek Kados ngaten. sak banjure Nanging menawi mangke panjenengan nyedeni dumateng
kula. Rah kula kondo wangi. Ateges kula mboten tumindak sedeng Kang Mas. Kenging menapa panjenengan matur ingkang kados makaten. Aku arep serius ora iso. Kegeden rok kowe iki. Mosok ketoprak jerungup lagi iki. Sampun tak sih. Sri Tanjung. Aja cengengesan iki ketoprak serius ngawur. Iki lho sing marahi guyu. Ketoprak jerungup. Si Tanjung. Sineksenan sak brekatianing para prajurit ing papan kene ora ana papan kanggo menehi pangapura marang kuwi. Ndangao. Ndangao. Kowe kandha yen Ludiawa Gondo Arum ateges kowe tumindak ora sedeng. Nanging yen Ludiramu Anggondo Amis ateges kowe tumindak sedeng. Si Tanjung. Dawuh Kang Mas. Ing papan kene aku wis sumpahing prasetya yen tresnaku mung kanggo kowe, nanging kedadian kaya mangkene wis ngrusak katresnan. Si Tanjung. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene, waspadano luwih becik kowe sumikir. Gusti Putri, Gusti Putri. Menapa penjamin kok sedok Gusti Putri. Oleh lho. Penjamin kok. Nangis sosok. Tega panjenengan. Yo gini aku ora tega. Kula aturi emot menika ingkang garwa panjenengan dalem. Ngerti yen iki garwaku Si Tanjung. Lah ingkang menapa tanda percaya? Yo gini kowe melu-melu cawit urusanku marang garwaku. Amargi kula mangertosi menawi Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Apa kowe mangerteni sakabeh? Sampun. Yen pancen sik to sik wayahe. Kita menang kok tolong. Itu karo buku. Semikir sawetara. Bakal ndak bukteke sakabeh kandhane garwaku Si Tanjung. Yen menawa ludirane Anggondo Arum ateges ora tumindak sedeng. Dine rame-rame iku bener. Dari peti. Rada disisihke. Kake ora urut lemah kemek. Si Tanjung. Kowe kandha yen diramu Anggondo Arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Ing papan kene bakal ndak buktekke sakabeh kandhamu. Si Tanjung. Loh, kok deres? Getihmu kok deres, Jajan? Getihmu deres. Wayahe niku. Belum, Jajan. Jajan Si Tanjung. Aduh, Jajan. Urung. Urung wayahe tangi kok sok. Karo aku Si Tanjung tuh makaning pati. Aduh.
Ya jen. Kula sampun mengerti. Diajeng jebul tidak menggoda ora. Kedadi kaya mangkene. Kula sampun matur dhumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika wonten tidak lepas lagi kula percaya. Mati goblok. Biung ban. Apa? Bapak gini. Aku rumangsa luput. Kula sampun matur dhumateng panjenengan. Menawi Gusti Putri menika wonten tidak Ayo dirukti bebarengan jebul gandane karo aku anggonto. Mboten saged. Utang duit salpe utang pondok sare penyen sampun percaya betul ingkang saged kula tresnani saged betul saged mati saking tangan kula. Biung ban. Aduh. Kowe mati aku. Alhamdulillah. Aduh. Tak gede ndase. Nah, Jan. Wis mati kabeh iki malah. Sedaya sampun temekaling pati panjenengan menika salah sawijining cara panjenengan saged nyaketi kula ta Gusti. Ya, Jan ya. Heeh. Kowe pancen Kula menika tresna sampeyan. Kula menika tresna sanget. tapi ora apa-apa pancen ya. Karo sing akeh kaya niki ayu iki lho Mas. Nggih. Panjenengan menika Nyanah kene. Alhamdulillah ya ini untuk bojoan pisan. Wah, Jan. Bojoan piye bareng tampul kok dalang mambel batang. Wis kuwi tokno ben turu ning kono kabeh. Turu piye kok iso? Baru. Yo tembange Sri Tanjung diaturke Mbak Pipit. Yuk kaya ngapa langsung dadi. Pas tembange Sri Tanjung moksa reja-rejaning jaman jenenge Kutha Banyuwangi mergo gondone wangi. Nah, heeh. Pun. Lan Pak Bintang iki. Lo tak salin terus bablas. Sik, Tuk. Sampeyan Pak. mangan apa jane? Pripun? Mangan apa? Kok kaya batang ning kene ambune. Lah ya bape kono bendal ngono lho. Mangsane. Aku ayo. Ayo. Mbak Ika. Mangke nemoni panitia nggih. Ah, panitiane wonten pundi nggih, Mas? Aku dhewe yo bingung golek sapa. Lah mengke nek kondur terus pripun? Matur Alah, saking pundi? wis dianggep sedekah ngono. Oh, ngaten nggih. Pak Minto ingkang wigati kula nilake ging panuwun. Mugi-mugi kemawon sedaya warga masyarakat Padha Raja menika pinaringan kemari pahlawan Jinawi. Mboten kekirangan sandang pangan tuwing papan mugi-mugi dipun paringi kelancaran lapangan menika saged migunan itu warga masyarakat Padha Raja sayanipun. Ya. Apik lho bocah iki apik. Apik. Ya wis kono ndak estoke mulih ana ing habitatmu ya. Nggih nggih. Matur sembah nuwun kula kepareng pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Duh. Ya, kono Ya. tembange. Tanjung. Yo